ngendi kok pilih? Paling sithik 10 ayat. Lha niki diamalaken. Nggih, napa maca Quran, ningali tulisan, apa apal-apalan, pokoknya ojo kurang sangka 10 ayat. Niku Masya Allah, Quran niku mboten namung bacaan. Quran itu bukan hanya pedoman isinya untuk diamalkan, tapi justru Quran itu bedanya dengan hadis, bedanya dengan hadis qudsi, karena membacanya itu saja sudah dimasukkan ibadah. Jadi wong maca Quran mboten ngerti maknane niku ibadah. Luwe-luwe kangge wong bodho-bodho niki. Lah nek pancen maca Quran niku kudu ngerti tok. Nek ora ngerti ora oleh apa-apa. Lah mestine sing bodho-bodho niki oleh apa terus? Kudu pinter lah ngajine niku. Kula niki kadung kebabas sekolah umum kula niki. Mboten ngerti niku ilmu cara Arab mboten ngerti. Lah mila temrikilah Quran itu perlu sebagai pedoman, sebagai pengayom, sebagai berkati. Malah niki jaminan. Janji omah iku ana Qur'ane. Aja sampai omah wong Islam ora enek Qur'ane. Siji, loro, janji wong omah iku gelem maca Quran iku. Mbok anake, mbok bapake, mboke titenono. Omah iku bakal ora kekurangan nafkah. Arep dicukupi karo Gusti Allah. Apa sing dadi keperluan rumah tangga itu. Nah, mila Quran itu penting untuk kayak niki. Kalau sabene niku diilokno wong. Ini apa-apaan sekarang ini pemerintah ini. Loh, apa? Mengadakan itu musabaqah tilawatil Quran. MTQ. Kuro sapa sing menang terus diunggahno haji ngoten nggih. Ini Quran kok buat nyanyian. Nah, ini wonten sing ngomong ngoten. Nggih rada pedes niki. Masa Quran itu bukan untuk bikin nyanyian. Allah. Apa itu Quran? Quran itu pedoman supaya dibaca, dimengerti isinya dan dikerjakan. Apa perintahnya? Kalau jawab betul. Sampean betul, ya Quran juga betul. Lah kok begitu? Iya, lah wong kene kepengin rumaknane lak maca dhisik. Nek wis maca, belajar isine. Nah, luwe-luwe suarane apik. Lagune apik. Wah. Iku iso kok merotok rasane. Ati ngrungokne iki. Aduh, ya Allah, asik. Pokoknya mempesona. Sampai wonten dongengan nih. Ada orang akan bunuh diri. Putus asa. Akhirnya pada waktu malam dia akan melakukan bunuh diri. Waktu itu dia dengar ada orang baca Quran di tengah malam buta, di waktu hening, tidak ada suara apa-apa, kedengaran beralun irama Quran dibaca orang. Bismillahirrahmanirrahim. Kontan seperti kena setrum orang ini. Seketika sadar dia, ingat kepada Allah. Akhirnya tidak sida bunuh diri. Nah inilah salah satu penting. Karena itu paling apes. Muga-muga dengan adanya semaan Quran ini, orang Islam seneng maca Quran, seneng ngrungokne wong maca Quran. Lan muga-muga paling boten malam Jumat, nggih, saben malam Jumat dek omahe wong Islam niku paling boten niku Jumat niku mawon pun malam Jumat maca Quran. Jadi nek ana wong liwat Yasin di omah malam Jumat kira maca Quran lho. Paling boten ngoten. Lah niki kadang-kadang
suwi-suwi ini lho teng pundak nggih teng kutha niki mboten teng Jember teng liya kutha niki nggih niku malam Jumat malam Minggu malam Senin ndak ono bedane rock and roll tok di sini betul nonton seniman itu betul nonton peringatan atau sinyal dadah dan zaman kuno oh nita maju aja mau maca Yasin maca Quran nah, ini kalau suasana Indonesia ini di kalangan umat Islam dengan Quran dibaca di tiap-tiap rumah insya Allah hasilnya besar. Dengan itu pembangunan Indonesia ini akan komplit, terutama bagi penduduk rumah itu sendiri. Nek wong arek cilik-cilik ini masih tidak ngerti maca Quran kulhu napa to ngrungokne niku suwi-suwi masuk bisa netes nang atine. Insyaallah dengan itu pintu hatinya diketuk lalu dimasuki hidayat nur dari Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin, kula namung semanten sambutan kula boten langkung kula ini kangge kula barang anyar niki. Iki dadak ngaturi bupati barang iki ngoten kula. Nang bocah-bocah nggih kersane ini gawe model anyar. Ya wis apik. Ya kebetulan bupati kita ini orang yang banyak perhatiannya dan memerlukan kepentingan umatnya, rakyatnya ini. Mulai kalau ini sangat bunga nih, alhamdulillah kok iso rawuh, malah nyukani sambutan saya. Malah kalau suwun iso niku sambutan nih bupati, panitia jaluk, dijaluk, ya, di nawan perlu diperbanyak untuk jamaah. Tapi itu ucapan dari seorang kepala daerah, seorang pejabat negara. Nah, saya ikut merasakan gembira dan mengucapkan terima kasih kepada beliau. Para hadirin, niki telakon menawi wonten kekeliruan apa kula nyuwun donga panjenengan muga-muga semaan Quran niki terus melampah teng daerah-daerah sing pun kula sebutaken wau malah ditambah malih lan mugi-mugi kita sing dadi jamaah tilawatul Quran jamaah semaan niki muga-muga ketetesan nur saka Quran niki insyaallah kula yakin insyaallah ya sampun sematen atur kula kirang langkung nyuwun agungi pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ini manten di Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, suki kapan direkam, malah saya nyupel. Bapak Kepala Daerah tingkat 2, Bapak Bupati yang saya hormati, umarok aparat yang terhormat, dan tidak kurang pentingnya samiin setia yang mengikuti semaan Al-Quran dari munculnya fajar menyingsing sampai kepada semaan Al-Quran paripurna bidu'ai khatmil Quran telah saya rasakan sendiri dan sudah terlanjur diyakini bahwa semaan Al-Quran seperti Ahad Paing di sini ini adalah sesuai dengan harapan Bapak Bupati, penenang, penentram, dan pelapang dalam makna dan arti yang luas. Hadirin kula panjenengan sakniki isine namung bungah, isine namung seneng. Lek panjenengan tanglet kula Gusmi wau dugi keng pundi? Fere mawon min baitin ila baitin akhar min bahasa asingnya min bambung ila bambung. Wakire Al-Mukarram Gus Ali niki nyusul kula teng pos tertentu lajeng mungel ngeten. Gusmi sakniki ini kedah pun dugi sebab Pak Priyanto Wibowo itu sing kalih pengiran ditakdir dados kepala daerah tingkat 2 teng periode sakniki niki tiyane disiplin di samping pancen beliau niku abri sing terjiwai oleh Sabta Marga Doktrin Angkatan Darat dan Sumpah Prajurit. Jametek dugi mengklik bar kondur medeni. Ngantos kula ngeten. Gus Ali sing apik aku tak adus anduke. Mboten adus. Ya Allah. Tahanan kali sosok ra ngene. Hadirin. Atur kula kedah kernek lihal parlementer jelas bisa didengar. Masalahnya umarok pada akhirnya bertanya-tanya dalam hatinya. Sedikit kiamat, cik dikit pisan kula tambah bingung ping pindho. Apa semaan Al-Quran itu? Kemana pula arah semaan
kesamaan Al-Quran. Dan apa buah yang bisa saya lihat? Pun tegas. Masya mangke sing teng Akad Wage Banyuwangi semaan Al-Quran Wiworo Jati ingkang sampun dipun suwun kalian keraton Daniel marhum Darujatun. Sak niki nenggo jawaban. Kemana semaan Al-Quran dan apa buahnya? Sing saged kula terangken namung menciptakan personalia pribadi sahsiah. Seseorang menjadi tahu diri, mau koreksi diri, mengenali diri dan mengakui atas kekurangan ketidaksempurnaan salah dosanya sendiri kepada Allah maupun kepada sesama. Ini buah yang harus kelihatan. Harus kelihatan. Sampai-sampai dari tahu diri nanti seseorang akan meningkat kepada apa yang dikatakan arafa rabbahu. Man arafa nafsahu arafa rabbahu. Barang siapa tahu diri, mengaku salah, mengaku hina dina di mata Allah, merekalah yang akan mengenal Allah dalam arti makrifat yang sejati. Tahu diri. Seseorang yang tahu diri setelah koreksi diri, wiritan batin ini namun setunggal. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Satu misalnya di Asia Pasifik ataupun di Eropa ataupun di negara-negara yang tengah berkembang seperti Indonesia. Kalau terjadi istilah unjuk rasa, demonstrasi, itu dilakukan oleh mereka-mereka yang di satu unsur mereka itu penganggur, juga mereka-mereka yang tidak mampu mensyukuri rahmat dan nikmatnya Allah. Pramila kula nalika wonten dalemipun Dekan Ekonomi UGM Bapak Dr. Andes Munawir, kula matur kita awali lembaran ibadah ini dengan husnuzon, husnul yakin, punya etikat yang baik kepada sesama. Jangan merasa diri kita ini adalah seseorang yang super power, super suci, super tohirin, super mutahharin. Alangkah baiknya kalau vitamin yang ada di dalam ini adalah tasbih Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin, rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, Engkau sutradara agung, aku ini adalah hamba-hamba yang kamu dramakan. Aku adalah hambamu yang hina dina, penuh dosa salah, tanpa marhamah, maghfir, tanpa kasih sayangmu, tanpa pengampunanmu, saya adalah hambamu yang paling rugi dan hancur. Ini penting. Tidak cukup dimodali dengan kitab dan ilmu, namun ilmu dan kitab ikut mengantar. Sampai timbul peringatan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Allah kaifa ta'malu bima ta'lam fa idza lam ta'mal bima ta'lam kana al-ilmu wal amalu fil jannati wa kana al-ilmu kana al-ilmu wal amalu fil jannati wa kana al-alimu finnar. Awas, kitab yang kamu punyai, ilmu yang kamu punyai, bagaimana kamu telah terjun ke stadion praktikum, praktek dan amaliyahnya. Dikatakan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, fa idza lam ta'mal bima ta'lam kana al-ilmu wal amalu fil jannati wa kana
alimu finnar. Lah mugi-mugi kula panjenengan iki lek ngantos warisan ilmu. Mugi-mugi dumawah ilmu ingkang barikah mubarakah nafi'ah manfaat kangge kula panjenengan sak keluarga, sak rumah tangga, dunia wa akhirat. Kula wangsuli malih menciptakan manusia sahsiah samiin samiin setia niki tahu diri. Bismi panjenengan niki napa pun klebu sing kula wau diceluk kiai. Kula diceluk kiai ini rada keberatan masalahe kula sanes kiai. Persyaratan kiai ini rada abot. Pun panjenengan pasukane contoh sing paling remeh sepele mawon. Gus Rahman. Panjang ora wau. Iki Gus Rahman Wahid. Lucu. Pokoknya semaan Al-Qur'an iki lucu ben. Buktine Gus Abdurrahman iki rawuh. Nggih. Nalika panggih wonten Blitar teng Akhabon Gus Rahman bisiki kula. Apapun yang terjadi sing penting kula niki didaftar dados anggota Sami'in Setia. Nggih. Belum kursi tak ngasih. Betul. Iya, betul sakit. Panjenengan sing paling tekun nyekel hadis ad-daif kal mayyit. Lagi dan Allah ya. Sama-sama. Ini lho Pak. Alhamdulillah. Gus Rahman kok salah alamat, muktamar NU ini Jogja kok ini. Alhamdulillah. Jadi Kuala Lumpur terus. Mengajak kita untuk tahu diri. Panjenengan kula rawuh sekali tiyang. Ya termasuk kalau biasanya asing termasuk kalau mukhalif hoping siang dulu. Namanya Pak Priyanto Wibowo teng isu daerah fi hadhihi daerah. Apa penyamak itu Jawa Muri. Misi Jawa juga panjenengan juga Pak Priyanto. Tahu diri, koreksi diri sampai kita meningkat kepada tingkatan arofa Rabbah, mengenal Allah. Sebab ngeten teng jaba teng dunya niki namung enten kalih penampilan. Penampilan pertama niki. Lek tiyang niku dereng nate nginguk semaan Al-Qur'an, penampilan mesti ngeten. Saya ini adalah satu-satunya penghuni bumi pertiwi. Lah niki. Sing akhire kabeh langkae salah. Neng yang pun tahu diri, koreksi diri, meningkat sampai kepada araf-arafahu, mengenal kepada Allah. Dalam arti makrifat sejati, makrifat yang benar-benar. Saya ini hanyalah salah satu dari makhluk Tuhan yang ada di sini ini, bukan satu-satunya. Jadi kalau panjenengan ini ada kewajiban luwes. Apalagi Sami'in Setia harus berusaha untuk
menanamkan jasa kepada siapapun. Siapapun orangnya harus tertanam jasa. Harus. Sinten montiange kedah ketanam jasa kita samiin setiani. Nggih buka pun bidang nopo. Sing penting sae. Ngantos penonton tertarik. Oh bener. Semaan Al-Quran penentram, penenang, pelapang dalam makna dan arti yang sangat luas. Ini tadi kok malah tambah seneng. Sing kula matur, kula nipun seneng pun bunga ketambahan putune gurune bapak-bapak kita almarhum Kyai Hasyim Asy'ari saat ini rawuh teng mriki. Sing nalika jaman semaan Al-Qur'an Ahad pon manggen wonten dalemipun Kyai Suhrowardi Blitar pematur, inilah Kyai Hasyim Asy'ari bayangan. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wajib husnuzon, husnul yakin datang keluarga, datang tetangga, datang negara, zahiron wa batinan. Kula sukani contoh ngeten. Sesepuh nalika jaman tahun 28 nya dados tanpa kepala, asmanipun Ahmad bin Hambal. Nalika sumerep lahire niklep bar gedung disko, Ahmad bin Hambal mlebu. Sing teng jero niku isine al-maisiru wal khamr wazina perjudian, peminum dan pelaku zina. Ahmad bin Hambal niku diterne santri sing jumlahe 40. Ahmad bin Hambal boten ngejak santri niki demonstrasi untuk menghancurkan gedung itu. Namun wonten Allah sing kalimat ngeten menika lepat, Allahumma kama farahtahu fid dunya farihhum fil akhirah. Ya Allah, seperti hanya panjenengan membahagiakan orang-orang itu di gedung ini, bahagiakan pula di akhirat nanti. Dengan demikian, samiin setia niki kedah ikut menjamin Jember pada akhir cerita aman, sae, thayyibah. Niki termasuk tugas kula panjenengan. Lajeng ingkang penting malih. Bagaimana? Gus Durawan Wahid ini termasuk juru bicara internasional sing bidangnya kuatah sangat, termasuk bidangnya ngeten-ngeten iki. Nggih. Katik nalika jaman panggih teng Blitar wau kula aturaken. Gus napa? Kula ten bukune Gusmi ten bukune Fazil Quran iki pun dileboni anggota sami setia napa dereng? Kula jawab, panjenengan termasuk staf pembenah. Dados njagani linjing Gustur niku mboten dadi napa-napa sing terang mon dados juru bicarane semaan Al-Qur'an iki teng seluruh pundi-pundi mawon. Setuju panjenengan? Kabeh setuju. Lho saiki
Pancen iki terus terang teman aku pun ya Allah, kula punya Gus Dur. Alhamdulillah. Terus terang banget. Gus Dur saking segi bodi. Loh, terus terang banget. Lek karo seri ini pun tegas Allah Subhanahu wa taala. Diarani sesepuh thariqat pantes, diarani sesepuh akhirat pantes, sesepuh amaliyah pantes. Sing terangan sakniki Gusti Rahman sareng-sareng wonten tengah-tengah majelis semaan Al-Qur'an. Lah iki mugi-mugi mawon terus ngeten iki. Gusti Rahman mboten rawuh ngirimne utusane. Piyambak niki termasuk gadah pilot sing namine Samsudin iki. Bocah kula sing ditekdir kalih pangeran dados bisane Kiai Abdul Karim bin Hasyim Asy'ari Kediri. Adi Gus Wahid Hasyim masih Kiai Yusuf sampun sida. Nalika taun sejak kali sejak 3 termasuk tiyang sing biasanya kapan dinten Kemis Kliwon sing namine Pak Kholik niki lajeng kali sedereke namine Kiai Karim ini mesti petuk kula. Lek petuk mesti ngeten. Jamnya tetap jam 3. Gus niki saya ini sembahyang asar teng pundi. Kula mboten fair, kula mboten ngeten. Mesine kula ngeten. Iya, wong kula iki sehat men dereng. Kula mboten ngeten. Pun teman. Ya, saya ini mangke teng musolane makame Syekh Abdul Qadir Khairi, Syekh Abdullah Sholih dan Muhammad Diriman teng makam pundi? Tambak Kediri. Akhirnya Pak Kholik mengingatkan izin ko sing imami sapa jasa teko Agus Mi. Lah kula milih Pak Kholik. Lah bar kula milih dados imam sembahyang asar niku. Lah kok piyambake lu minggir nyelaki tembok. Lah kula ngaten, lho Pak Kholik. Ono minggir-minggir lan iki mboten sebab kula niki terus terang mawon menawi saking sujud sami badhe ngadat niku mboten saged. Badane mlepat 100 kawan dosa gangsa. Dados kalih almarhum Kiai Zofir niki niku termasuk selisih kawan dosa 1 kilo. Dan niku Pak Kholik. Akhirnya Allah gadah kebijaksanaan wong kaya Gus Kholik iki sing apik ndang mati. Lha saiki nah mboten lepat Yosua sekitar 51 kali. Lah disusul kali sedereke sekandung asmanipun Ki Abdul Karim. Iki ngaten. Wafat di tengah-tengah perjuangan putrane dereng mapan sedaya termasuk sing asmane sinten iki? Dalam panggilan ini kayak Gus Cacat. Kok sakit dipanggil Gus Cacat bismillah. Dalam lembut kula gadah kanca niku ngeten. Dalam rangka mengakhiri doktoral penuh teng luar negeri. Asmane sing asli ini Dawud Yatimin. Besar barke ngriko teng mriki kok pindahan asmane. David Wiyat. Maklum kebekto kali kemajuan zaman. Akhirnya boten panggih dawuh sangat kalian Pak Hol, kalian Kiai Karim. Kula muren kalih-kalih sampun sithik. Padahal kula ngantos sakniki niki cukir nggih dereng sumer, pondok Tebuireng nggih dereng sumer. Kula namung ngantos kalih putune Kiai Hasyim sing kula itung dados pembenah luas fima yata'allaqu bil amri wan nahy Agus Abdurrahman Rahim sing insyaallah Al-Mukarram niki kalih Allah sampun dipun lantik dados konsultan akhirat. Amin ya rabbal. Ngantos ada yang juga loh Gus Rahman kok panggil dolo-dolo ini nek rangkaian kalih muktamar NU teng Jogja mboten
Mboten. Gus Rahman pun menghitung tercatat sebagai anggota Sami Setia ini sudah lebih agung daripada jadi ketua PBNU. Loh. Berarti Gus Dur sudah mensekek, sudah membuat sebuah skema bahwa di masa mendatang nanti Gus Dur Rahman dilibatkan dalam perkembangan semaan Al-Quran. Jadi kalau menurut saking ajudane menawi kala wau piyambakipun saking Kuala Lumpur, insya Allah termasuk mengikut sertakan rangkaian semaan Al-Quran ini dibawa ke sana. Untuk bapak iku oleh panjenengan isi namung sae husnudzon kali husnul yakin. Tahu diri, koreksi diri. Saya ini bukan satu-satunya penghuni Indonesia, tapi hanya salah satu dari penghuni bumi pertiwi. Lek iki mangke pun mapan toto berarti husnudzon. Datang tonggo husnudzon artinya punya itikat baik. Datang keluarga, datang bangsa, datang negara, otomatis lancar. Terus saiki kula nate pas kesel-kesel iku mampir teng setunggalipun dekosan naminipun Wisma Elmi Surabaya. Wah tak ngerti, justru dikabari pembangunan oleh kabari pemerintahan pun saya lan mantep kantun kalih nopo kantun kula oleh panjenengan sing dereng sae. Pun saya insya Allah dengan catatan semaan Al-Quran akad paing niki bersih polos semata-mata semaan Al-Quran, sing isine namung sarana komunikasi antawise kula panjenengan dhateng Allah, sarana matur-matur kula panjenengan dhateng Allah, insya Allah kabeh mulai Pak RT sampai Bupatine ora mek ndongakne dukung neng mungkin nyumbang sembarang kalir panjenengan mboten percaya lho menah pun termasuk sakniki niki. Dengan catatan kita ini benar-benar bersih dan polos. Derek semaan Al-Quran niki namung khusus kula kalih panjenengan tok. Dalam arti Prai Umarok, Prai Bupati Pak Priyanto ngeten, napa kuping kula sembeti. Ngeten nyuwun sewu. Kula panjenengan iki probleme tesih kathah, masalah tesih kathah. Panjenengan sering nangis, ya Allah Gus Gusti amrih bojo kula saged sholih. Amrih bojo kula saged sholihah. Anak-anak kula saged mirangi beban yaumul hisab. Hanya satu cara. Panjenengan berada di tengah-tengah majelis semaan Al-Quran pasti terbenahi dan tuntas keseluruhan. Hadis sing kula beto niki sahih. Idza ahabba ahadukum ayyahdusa rabbahu falyaqra al-Qur'an. Awakmu pengen matur-matur karo Allah, ngenai ruwete ati, ruwete ekonomi, angale noto anak, noto rumah tangga, beradalah kamu dalam majelis semaan Al-Quran. Digitok boten nyemak boten napa-napa, sing penting gadah manah sae.
namung sayangi. Semaan Al-Qur'an sing enten teng akad paing niki dereng memenuhi syarat. Sebab ngaten dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yusannu shaum yaumal khatm. Disunatne poso ngebleng, atine ora usil, wetenge ora kelabon apa-apa nalika khatmil Qur'an, nyemak utawa maca Al-Qur'an. Senajan hadis iki sahih panjenengan dereng ngakoni. Contoh aripun ngeten. Iki ku semaan Al-Qur'an ning kono. Aku ku sing apik sarapan ning kene apa sarapan ning kono. Lah, iki lek otomatis unsur gejala tomak. Tomak niku tok mim ain. Kabeh bolong njaluk kompensasi panganan. Ngantos sakniki niku tiyang keraton mulai mangku bumi garwane sak abi-adike sing kula kenal Gusti Pangeran Haryo Jaya Kusumo niku kalih santri hormat yakin husnul yakin lek gadah manah sae teng santri niku kebacut. Santri ki mesti kuat tirakate. Lelek ngantos kula bisiki hadis sahih sing ngomong yusanu saum yaumil khatmi niki panjenengan dhaifne fala samanalak. Dikuat malih, hadis sahih malih dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saderenge pun ngomong ini masalah semaan Al-Qur'an. Man khatamalahu bisyamin dakhalal jannah. Sing sapa maca nyemak Al-Qur'an bil khatmi kelawan poso resmi ngebleng dakhalal jannah, pasti akan menjadi penghuni surga Jannatul Naim, idaman seluruh umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuh-dawuh nyangkut ngeten iki kathah sanget. Sing panjenengan nek mireng ngeten mantuk keberatan, malah ngeten. Komah eta. Derek semaan Al-Qur'an mulai budale ngantos paripurnane sunat dipamerne ning bojo ning anak, ben bojo karo anak setuju, syukur-syukur melu-melu, sareng-sareng dados penderek semaan Al-Qur'an. Ini penting sangat. Dengan demikian bisa ditegaskan bahwa semaan Al-Qur'an ini adalah pewarna. Pewarna. Di tengah-tengah kula panjenengan sing umuripun 40 munggah niki dibaca, ditiru dan sanggup diteladani. Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambutan keempat akan disampaikan oleh Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Abdurrahman Wahid. Pada beliau dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulama al-kiram,
khususon Kiai Hamim Jazuli, lajeng Romo Kiai Ahmad Siddiq, saha para ulama intin-intinipun, para umara, para hadirin wal hadirat, jamaah semaan Al-Quran. Sejatosipun kula mriki mboten niat badhe nderek urun rembak, malah dumuginipun mon kados turis boten ngangge rasukan ingkang leres. Jalaran panci kala wau saking Kuala Lumpur lajeng teras dhateng Cengkareng, Juanda, lajeng pengirika sampun dipun papak dening Bapak Samsudi kalian putra mantunipun. Semanten ugi Bapak Kiai Haji Romli saking Joso kalian Kiai Amanullah Tambak Beras. Senteras mriki niatipun badhe pados panggenan gantos-gantos rasukan rumiyin. Mangke menawi sampun rampung semaanipun nembe hadir dhateng akad nikahipun sederek mukarrabin. Nanging sampun kenangan kalian Gusmi nggih lajeng kersa wonten mriki dados batal salat wonten mriki. Alhamdulillah dalu menika kula saged sowan dhateng panjenengan sedaya khususipun dhateng Gusmi ingkang maksudul azam. Kula menawi dipun timbali kapuring mriki rumiyin kula sampun wa'adan panci menawi panjenenganipun dawuh wonten Blitar mangke nek derek mukarrabin niki akad sampeyan kedah dugi kula sagahi. Menika alhamdulillah ngiras-ngirus ugi saged sowan dhateng Romo Kiai Ahmad Siddiq niki bos kula kersa kula kedah sregep sowan. Nek boten mangke boten angsal ridane bos niki repot. Alhamdulillah dumugi wonten mriki nggih pas kados wa'adan kula ingkang dipun aturake dening Bapak Haji Samsudi dhateng Romo Kiai Ahmad inggih menika kala wau persis jam 12. Malah Pak Haji Samsudi dawuh saged pas nggih mongko niku pun kados-kados kok jam 11 nembe dugi. Kula jawab menawi dhateng Kiai pancen pas. Nek bintang melem malah luwih akas. Menika mboten sanes kejawi ihtiraman dhateng Gusmi kalian Romo Kiai Ahmad Siddiq lajeng ugi nderek hormat nikahipun sederek mukarrabin. Kula piyambak inggih panci cara mboten sampurna namung kantun akhiripun ngipil-ipil dungo akhir kemawon nggih sithik-sithik nderekake haflah semaan dinten